Sehat hati, renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani. Ibu bapak, saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, mari kita mengambil saat hening sejenak. Mengapa engkau berkeluh kesah? Salah Tuhan tak mengindahkan nasibmu. Mengapa engkau berkeluh kesah? Salah Tuhan tak mengindahkan hakmu. Angkat hati, pandanglah karya Tuhan, arahkanlah matamu dan lihatlah. Angkat hati, pandanglah karya Tuhan, tidakkah engkau tahu dan tidakkah engkau dengar, Ia datang dengan kekuatan tangannya. Saat hening selesai. Aku melayangkan mataku ke gunung-gunung. Dari manakah akan datang pertolonganku? Pertolonganku ialah dari Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kami dan Tuhan Yesus ada pada kami. Amin. Sumangga kita ngulaken kidung pasaman Jawi angka 107. Kula sampun siyaga. Kula sampun siyaga Gusti, sumadyo nampeni Sabtu mulya. Kula sujud manembah Gusti, marang ngabiyantara sapunika. Mugi Gusti maringi berkah dumateng kawula ing samangkya. Kawula cumawis ing manah samekta ing ati. Sabtu paduka dateng ewa kingsing, saking ula buka ugi sapunika kuasa aminyo. Sabtu paduka wonten gesang kula, manah kula sampun siyaga nampi Sabtu mulya. Kula sampun siyaga Gusti, sumadyo nampeni Sabtu mulya. Kula sujud manembah Gusti, marang ngabiyantara sapunika. Mugi Gusti maringi berkah dumateng kawula ing samangkya. Kawula cumawis ing manah
ewa kingsel saking mula buka ugi sapunika wasak laminyo sabda paduka wonten gesang kula manah kula sampun siyoga nampi sabda mulya. Ibu bapak, saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, bacaan kita saat ini diambil dari 1 Samuel pasal 17 ayat 41 sampai 51. Orang Filistin itu kian dekat menghampiri Daud dan di depannya orang yang membawa perisainya. Ketika orang Filistin itu menunjukkan pandangnya ke arah Daud serta melihat dia, dihinanya Daud itu karena ia masih muda, kemerah-merahan dan elok parasnya. Orang Filistin itu berkata kepada Daud, "Anjingkah aku? Maka engkau mendatangi aku dengan tongkat?" Lalu demi para allahnya orang Filistin itu mengutuki Daud. Pula orang Filistin itu berkata kepada Daud, "Hadapilah aku, maka aku akan memberikan dagingmu kepada burung-burung di udara dan kepada binatang-binatang di padang." Tetapi Daud berkata kepada orang Filistin itu, "Engkau mendatangi aku dengan pedang dan tombak dan lembing, tetapi aku mendatangi engkau dengan nama Tuhan semesta alam, Allah segala barisan Israel yang kau tantang itu. Hari ini juga Tuhan akan menyerahkan engkau ke dalam tanganku, dan aku akan mengalahkan engkau dan memenggal kepalamu dari tubuhmu. Hari ini juga aku akan memberikan mayatmu dan mayat tentara orang Filistin kepada burung-burung di udara dan kepada binatang-binatang liar, supaya seluruh bumi tahu bahwa Israel mempunyai Allah, dan supaya segenap jemaah ini tahu bahwa Tuhan menyelamatkan bukan dengan pedang dan bukan dengan lembing, sebab di tangan Tuhanlah pertempuran, dan ia pun menyerahkan kamu ke dalam tangan kami." Ketika orang Filistin itu bergerak maju untuk menemui Daud, maka segeralah Daud berlari ke barisan musuh untuk menemui orang Filistin itu. Lalu Daud memasukkan tangannya dalam kantungnya, diambilnyalah sebuah batu dari dalamnya, diumbannya, maka kenalah dahi orang Filistin itu, sehingga batu itu terbenam ke dalam dahinya, dan terjerumuslah ia dengan mukanya ke tanah. Demikianlah Daud mengalahkan orang Filistin itu dengan umban dan batu. Ia mengalahkan orang Filistin itu dan membunuhnya tanpa pedang di tangan. Daud berlari mendapatkan orang Filistin itu, lalu berdiri di sebelahnya. Diambilnyalah pedangnya, dihunusnya dari sarungnya, lalu menghabisi dia. Dipancungnyalah kepalanya dengan pedang itu. Ketika orang-orang Filistin melihat bahwa pahlawan mereka telah mati, maka larilah mereka. Demikianlah sabda Tuhan. Berbagai setiap kita mendengar dan menindaklanjuti sabdanya. Haleluya. Tidak ada orang yang besarnya seperti Goliat, tenaganya seperti raksasa, segalanya serba besar pada Goliat. Suaranya, bicaranya, termasuk kesombongannya. Ia tidak hanya bisa ditonton orang, tetapi memang ia mau supaya semua orang menontonnya. Semua orang harus mengetahui betapa tinggi badannya serta berat dan besar senjatanya. Ia mengejek dan menghina lawan-lawannya. Teriak sumpah serapah akan serta-merta mengalir dari mulutnya begitu dilihatnya ada yang mau menantangnya. Namun ia merasa aneh tatkala diadu dengan seorang yang menolak menggunakan berbagai metode dan senjata perang. Lawan yang dengan rendah hati mengandalkan kepercayaannya semata-mata kepada kuat kuasa Allah.
Gaya hidup seperti ini amat asing bagi Goliat. Ia menjadi gelisah. Tambahan pula, ia ditaklukkan dan menjadi bahan tertawaan. Kisah Daud dan Goliat bukan sekedar kisah pertarungan yang mendebarkan. Kisah ini tantangan bagi kita. Sebab di kemudian hari Daud mengakui betapa kebaikan Tuhanlah yang telah membuat ia besar. Kalau kita baca di 2 Samuel pasal 22 ayat 36. Hanya Allah lah yang terbesar. Dan ini kebalikan dari si raksasa. Amin. Mari kita mengambil saat ini sejenak. Saat ini selesai. Semoga kita sami manunggalkan sedya ing pandonga syukur, syafaat lan kapungkasaning donga Rama kawula. Duh Gusti Allah Rama kasuwargan, ngaturaken gunging panuwun ait sabda pangandikan paduka ingkang binabar ing gesang. Saestu ngatak lan mbrek lampah gesang kapitadosan lan pangajeng-ajeng ingkang tansah ngener dumateng paduka. Mekaten ugi anggenipun mujudaken tresna lan syukur ing sauruting lampah gesang. Sabda pangandikan paduka saestu dados panuntun wonten lampah gesang ing saben dinten. Duh Gusti wedal mirunggan menika sesarengan lan nyarengi kapitadosan lan pangajeng-ajeng umat kagungan paduka ing sandenging jagat. Ing nembe katempuh ing pagebluk Covid-19. Gusti paring berkah anginipun bangsa-bangsa pados sacara serius murih pulih ing jagat menika. Sae lumantar anggenipun ngawontenaken vaksin menapa dene vaksinasi ingkang kawujudaken sedayapun dados perangan anggenipun nylametaken jagat menika. Mekaten ugi penegakan protokol disiplin kesehatan niku ugi salah satunggaling perangan ingin pun mujudaken puling kawontenan jagat menika. Mirunggan bangsa Indonesia, mirunggan kita Salatiga lan kita sakiwa tengenipun, ngenipun ugi ngawontenaken vaksinasi. Gusti berkahi mulih kathah tiyang ingkang sampun nampi vaksin lan menika dados kekuatan pemulihan ing Indonesia, ing kita Salatiga lan kita sakiwa tengenipun. Mekaten ugi kawula minangka perangan ing masyarakat saged nyengguyung menapa ingkang dados program rancangan pemerintahan menika. Mulih menapa ingkang dados ancah pemerintahan ingkangipun mujudaken masyarakat ingkang adil, makmur, sejahtera, saestu kasembadan. Mekaten ugi gereja Pasaman Paduka ing sandinging jagat ingkang paduka timbali ngestakaken dawuh adi mujudaken pemeliharaan lan kesaksian Gusti ingkang kanthi lan berkahi. Wirunggan Bret Pasaman Paduka GKJ Salatiga Timur nginipun mujudaken pemeliharaan lan kesaksian lumantar program-program kegiatan gerejawi ingkang tasih winates wonten ing mangsa pagebluk Covid-19 menika. Peribadahan tatap muka ingkang wiwit dipun wiwiti Gusti berkahi mulih sedayanipun sae, rancak, lancar lan aman sedayanipun. Mekaten ugi produksi ibadah sekolah minggu menapa dene perangan-perangan sanes ingkang kawujud sedayanipun minangka wujud tanggal jawab anggenipun gereja tinimbalan nuhoni dawuh paduka. Mekaten ugi Duh Gusti rancangan-rancangan Bret Pasaman Paduka ing GKJ Salatiga Timur sae ing wilayah menapa dene pepanran nyamat ugi Gusti kanthi lan berkahi.
Mirunggan para pelados paduka ingkang maujud ing peladusan kapradataning pasamuan, anggotaning komisi, kepanitiaan menapa dene tim, menapa dene tenaga administrasi lan pekarya. Gusti berkahi sedayanipun. Mirih menapa ingkang sami kawula ladosaken menika minangka wujud syukur awit sih kawilujengan paduka ingkang mirunggan kababar ing gesang kawula. Mekaten ugi Duh Gusti gesanging umat pasaman paduka ing sadengah bot repot ruwet rentenging gesang pangajeng-ajeng lan kabetahanipun. Anak-anak dumugi adi yuswa tansah paduka kanthi lan berkahi. Mirunggan para kasepuhan adi yuswa ing kawontenan raga ingkang winates ringkih katebihna saking lokoro lan semplah aning kaparingana manah ingkang tentrem rahayu lan suka bingah. Mekaten ugi para sedherek ingkang nembe nandhang raga saengkang ing dalem menapa dening kriya sakit Gusti paring tentrem rahayu lan suka bingah menika ugi dados sarana usada puling kegiatan kesarasan. Mirunggan manah pribadinipun ingkang tansah ngrasakaken bilih Gusti berkahi menika ugi dados daya kegiatan. Mirunggan ugi para dokter juru medis ingkang ngrawat ngrimati Gusti paringi kasagetan murih saged mendiagnosa penyakitipun kanthi tepat, paring obat-obatan lan perawatan kanthi tepat, lan menika dados sarana puling kegiatan kesarasan. Mirunggan sih katresnan, kawigatosan, brayat kawula sami saestu dados daya puling kegiatan kesarasan para sedherek menika. Mekaten ugi para anem anggenipun tan kendhat ndedonga berusaha ngrampungaken studi, manggihaken jodoh menapa dene nampi pedamelan Gusti berkahi menapa ingkang dados pangajeng-ajengipun, kesabaranipun, usahanipun muring titiwanci paduka para sedherek menika nampi menapa ingkang dipun ajeng-ajeng. Anak-anak kawula ingkang tasih sami nata masa depanipun lumantar sekolah wiwit ing tingkat dasar ngantos inggil Gusti berkahi ing temen teliti pinter-pinter njagi diri kula menapa ingkang dipun ajeng-ajeng ugi saged kagayuh. Ngaten ugi para brayat-brayat Kristen Ki Kaji Salatiga Timur manipun ngayahi jejibahan panyambut damel ing saben dinten Gusti berkahi matemah datangaken kacekapaning rejeki ing brayat kangge sangu anggenipun nglampahi gesang ing brayat menapa dene ngesui anak-anakipun malah ugi anggenipun mujudaken tresna dumateng Gusti lan sesami. Brayat-brayat Kristen menika tansah atut rukun sih sinihan lho dados tepa tulodo palupi ing pundi paduka papanaken. Mekaten ugi peranganing brayat kawula ingkang tebing papan-papan sanes kalau tan kendhat anggenipun sami njurung ing katresnan ing pandonga melu senajan to tebih kalau tetep ngrasaken caket. Mekaten ugi para sedherek ingkang nembe rempu ing manah semplah sedih nglokro ngadepi kawontenan gesangipun, ngadepi kawontenan jagat menika Gusti ingkang babar tentrem rahayu suka bingah mila gumregah malih semangat malih nglajengaken gesang nglajengaken kapitadosanipun. Duh Gusti paduka ugi pirsa lamireng sadengah panuwun lan panyuwunan ingkang sami kawula unjukaken sedherepipun kawula pasrahaken wonten kawicaksanan lan keadilan paduka. Sawetahipun atur pandonga menika kawula pasrahaken dumateng Gusti Yesus Kristus ingkang sampun mucal kawula donga Rama kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucikaken, kraton paduka mugi rawuh, karsa paduka mugi kalampan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten menika. So paduka mugi ngapunten kalepatan kawula, kados dene kawula inggih ngapunten ing tetiang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng ing panggoda, nanging mugi sami paduka walaken saking piyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton saha wisesa tuwin kamulyan salami laminipun. Amin. Sumangga kita sami ngentaraken manah gesang kita nampi berkahipun Gusti. Tuhan memberkati kami dan melindungi kami. Tuhan menyinari kami dengan wajah-Nya dan memberi kami kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepada kami dan memberi kami damai sejahtera hari ini sampai Tuhan Yesus datang. Amin.
Hati, renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani.